Mas Kidul. Nggih. Monggo sekecaken sedaya mawon ya. Katur para tamu. Mboten benten-benteraken Pak Pardi Burat miyanggenipun nampi karawan panjenengan. Mawantu-wantu kawigatosanipun kangge putra temanten sari. Mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem. Mangkih jatine katresnan dados mustikaning jodoh. Nyawiji Ana Yuliana.
Joko. Mas Masih Joko. ada satu lagu lagi Iya. dari